Sinareng Sito dadi budaya Mandala Audio Muk Video Shooting. Oh,
bakal ayu. Ora suwe aku bali bisa sumane ono ing sisihmu. Sinarang Sito dadi budaya Mandala audio video shooting. Pinus. Piye, Pak? Pinus. Pinus. Pinus iki plus iki. Biasa di luar. Ngaturaken wilujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kok katutok to, Mas? Kok wong ndi? Wong kene ya, guys. Dadi siji kaya ngantene. Dadi siji tekan tuwet selawase, Dek. Kowe kapan? Suwen. Iki urung dawa iki. Sarubaya cah iki. Ayo langsung main lagi tarik artisnya ada, Dek. Ayo Kak Dew. Dewi Larasati. Titi.
kakak wae le. Kak, Dalem Adek. aduh ya Allah, gemes aku. Ketoke kok wedi to. Ketoke to wedi. Gimana? Ketoke tak wedi to. Ora. Ada permintaan lagu sayangku. Apa Mbak? Dari kedua mempelai dadi siji. Koleksi dulu ya. Diaturi koleksi boleh, semoga. Dikasih doaku untukmu sayang. Untuk siapa itu loh? Kepo. Astagfirullahaladzim. Tak biar. Orang ngono duwe adik-adik rek koyo ngene. Kurang ajar. Kepo jawabannya enteng. Monggo Cak. Doa untukmu. Hayo untuk siapa ini? Yang di sini apa yang di sana? Monggo Cak Senang situ dari budaya Dewi Larasati. Ayo Ti. Ayo Ti. Iya, Ma. Oh enggak. Buat gawe repenake ngene. Kurang ajar. Semoga Cak Nardi. Situ dari budaya. Mandala Audio. Mau video soalnya terima kasih. Asik.
aku mah kok ketok ndungu sesuatu. Ketok aku ndungu sesuatu Kak. Dengan namanya siapa tadi ya? Sesuatu. Saya tak puter aja. Aku kok nek takok mesti kepo. Bahaya ini, bahaya. Gak apa-apa sayang. Lagian masih muda, boleh lah. Boleh lah. Anjay. Pemuda, ini dari mana aja ya bro? Dalam? Ayang-ayang bojo loro tambal ban. Jemblemnya soto Mas. Jemblemku. Duh. Sojo Mas, sojo. Langsung ayo Jak, tak tampil ke artisnya sing duwe body. Aduh hai bohai, gemoy segalanya ini pokoknya. Monggo ayo Dek Naila Rani. Buat terus. Segamu iki lho mbok yo di sibuknya. Wong yo ana sing rontok kok. Sik to. Halo. Ah. Piye rasane? Ora ngono, Mbak. Iki ngono kok. Mesti anggere aku metu kok sepotane gundul-gundul Pak lho, Mas. Ora ngerti to sampean? Ora ngerti. Playere sentimen nek kargo. Ngono. Anjir sayangku ini mau dikasih apa? Tadi ada permintaan lagu. Tambal ban ayang-ayang nyidam jemblemmu. Diaturin apa sayang? Dikasih ayang-ayang Mbak. Ayang-ayang. Moga Mas diaturi ayang-ayang. Berdua sama siapa sayang? Mikem go mikem. Iki berguna sayang. Ayo Desel. Monggo. Ayang-ayang terus spesial buat semuanya tamu bersama Naila. Batang rasane ati kang nandang sengiteng liyan hanya aku kowe labuh katresnan. Sengiteng liyan hanya aku kowe labuh katresnan. Arep tumeka ngandi katresnan iki yen to aku diakoni. Arep tumeka ngandi katresnan iki yen to aku sliramu ra diakoni. Gawas kowe
anak ayang-ayang sudah ya Mbak ya. Terima kasih. Iya sayangku, jangan pulang dulu dong. Cak, kendangnya mana Cak? Aku udah puas loh dengan ini anak. Aja banter-banter nih anak wakil. Sekali Pak aneh wengkel loh Mas. Cak kendangnya Cak. Ndang. Ayo. Sampai bawah. Perlihatkan anaknya wakil ini. Sampai Asik. sampai Ayo. Ayo dek. Terus dek. Ayo dek. Puenak Mas. Andang kita. Duh. Gurina relarane kalau ngene. Gimana bro? Anaknya wagel penak tau? Kandani kok. sing nang omah aja digowo. Dalam Sing ning omah aja digowo. fansnya ini, fan-nya iki Pak. Enggak apa-apa nek ben. Ah, lah iso, fan-nya kok. Terima kasih ya sayang. Sama-sama. Sama-sama Mbak. Nah, lejak ngono to. Hui. Selamat jalan, oke. Musik to Mas. Jembleme sapa to wong kok sok. Ora nek ngene ra tak weki wengko. Lah iso kok. Gimana bro? Bojo loro. Nggih. Sampeyan apa gak pengen milih artis sing ndi ngono? Kok aku ae to Mas? Prosa suaraku hilang ini. Ayo dek, kita tampilkan artisnya. Ada dek, siapa ya? Ayo dek Lutfi. Monggo dek Lutfi. Randang dicelok tutupnya dalam dewe. Iya dek lebih sayangku. Orang dicelok wis dalam dhisik to. Piye kesusu? Penak kesusu dek timbang kesikut. Yo piye? Iya nama kesikut aduh loro kok. Aduh enake. Aduh loro iku. Nek kesusu aduh penake lho. Dek Lut, dalam Mbak. Mau nyanyi apa sayang? Mas Joko. Mas Joko? Nggih. Mas Joko, sing Joko sapa apa Can? Jenenge Joko to, Dik? Kuwi lho, Mbak. Sing ndi lho? Wonge ndelik langsung. Terus spesial buat Mas Kui. Mas Kui. Mas Kui lho, Mas. Monggo tak dianturi Mas Joko tak bersama Lutfia. Sabar bro, sabar. Kok tak wae bojo loro. Nyebar godhong karo. Sabar saudara nggih. Lagune kancane dijogeti yo penak. Penak. Monggo, Cak. Sinar Sidodo di budaya Mandala Audio. Moh video syuting. Terima kasih. DJ Ingat
Masih bersama Sito Dadi Budaya Kadukung Mandala Audio Video Shooting. Dek, dicium aja dong. Ini. Sing ini. Dua. Ya, lah sing ini. Dua. Oh, dua-duanya dicium. Kamu mau, Mbak? Ah, mau dong. Aduh, ya Allah. Wedok do wedok loh, Dek. Oh, Gak apa-apa, Mbak. Terima kasih ya sayangku. Sama-sama. Kamu kok sekarang pintar sekali. Dek mana mula cari, Mbak? Dek mana mula? Nek Oke. aku lagi roh ya, Dek ya. Kamu dek mana, Mbak? Astagfirullahaladzim. Malah takut aku nang ndi. Langsung ayo. Tarik artise. Dek Ansel. Nyamber sih, nyamber sih. Glenduk. Ah, Nggih, Mbak. apane sing nggih? Sing nggih apane? Piye, Bud? Tambal ban. Ban bocor. Bane Budi bocor iki lho, Dek. Gek nang ditambal, Dek, bane Budi bocor. Iya, Mbak, dikasih tambal ban. Nah, permintaanmu langsung diatur ya. Mau aku jeruk. Monggo cak diaturi tambal ban. Banmu bocor ora, Dek? Mboten, Mbak. Karo belah iki lho.
cukup kanggo sandang lan pangan. Aku iki tukang tambal ban, rezekine untung-untungan, nasib apik duit kantongan, wayang lesu wetengku krasa broncongan. Sido dari budaya. Durung. Santai bolo, urung gedos. Macedor, dor ana ban pecah. Buah iki rezekine mesti teko. Macedor, dor ban pecah maneh. Isih iso rezekine tambah lumpuk. Tambah lumpuk, tambah lumpuk, tambah lumpuk. Ayo deh salah goyangnya yuk. Nasib apik duit kantongan, wayang lesu wetengku krasa krocongan. Aku iki tukang tambal ban, rezekine untung-untungan, nasib apik duit kantongan, wayah lesu wetengku krasa krocongan. Macedor, dor ana ban pecah. Wah iki rezekine mesti teko. Macedor, dor ban pecah maneh. Isih iso rezekine tambah lumpuk. Tambah lumpuk. Tambah lumpuk. Sampai nih Mbak. Iya sayangku, terima kasih ya sayangku. Rime maksud moandi tenan. Hei coba balik sih. Asal goyangnya mana dong? Goyangnya mana dong? Ayo nu digoyang nu asal nu. Ayo nu. Goyangane nu. Asal digoyang nu. Ayo nu. Inu iki mesti. Asik. Alus. Delak tak budi belon. Alus. Parakna budi. Nyoh. Oh enak lembut. Inget itu bud. Asik. Iya. Oh enak Dek. Piye bud? Enak. Kowe yo mudeng ngono kuwi. Jebulane. Terima kasih Dek Asel goyangannya yang sangat aduhai pokoknya.
Enze. Durasi yo Dek ya. Piye sayangku rene kowe sing tak celok. Lho, Mah. Astagfirullah. Kakakku kok banget tak celok Kak Mah. Ada permintaan lagu sayang. Piye, Bro? Lutfi arep piye? Ya Allah. Dek ada permintaan lagu sayangku. Apa, Mbak? Aduh dipegang. Nemat akor iya akor. Ada permintaan lagu si Dorondo. Dendam kebencian duh dek jeru. Monggo Asmara. Apa nih monggo diaturi apa? Dikasih Sidorondo. Oh, Sidorondo. Nggih, semoga cak diatur Sidorondo nih, Bun. Monggo. Iki ratunan lempo piye. Diaturi Sidorondo nih, Cak. Nggih, sayangku. Oh, gampang iki. Tenan lho. Lho, piye ta sampean ngira tak wae lho? Yen mulo sliramu wis tak aturi. Pripun aturi? Golek bojo sing tresno welas sejati. Pungkasane sliramu digawe lara. Ora urung saiki dadi rondo. Asik. Kabeh mau ora perlu diketuni. Janjiku mbiyen aku sanggup ngenteni. Kowe lan aku muga dadi jodone. Ora kena prawane tak enteni rondone. Asik. Kabeh mau wis kepethuk. Ibarat bubur bakal dadi sego. Sing tak suwun sing gedhe pangapurane. Andong tresno bebojoan selawase. Sida dadi budaya. Biyen mulo sliramu wis tak aturi. Golek bojo sing tresno welas sejati. Kapungkasane sliramu digawe lara. Ora urung saiki dadi rondo. Nanging piye kabeh iki wis kepecut. Ibarat bubur
kabeh mau ora perlu digetuni aku sanggup ngenteni kowe lan aku muga dadi jodone ora kena prawane tak teni rondone Ora nyono sampean sabar ngenteni nyatane tresnamu tulus lan suci ya tak suwun sing gedhe pangapurane andung tresno bebojoan selawase andung tresno bebojoan selawase Terima kasih. Sama-sama sayangku, permintaan si Dorono sampun ngaturaken. Terima kasih ya sayang. Sinten? Niken. Dek Niken, ayo sini sayangku. Iya. Iki lo dek Mike dek. Iki lo dek. Dalam mbak. Aduh. Halus ya dek ya. Ada permintaan lagu sayangku. Apa mbak? Kayak fansmu. Gus Dur. Koleksi. Monggo. Monggo. Diaturin apa sayang? LDR. LDR. Wes Mas, manut tak grem mau jogeti kok pinak-pinak. Wis manut tak penak-penak. Lagune kancane dijogeti sing penting penak. Lah iso penak-penak. Heeh. Dalam sing. Dalam. Oh, ya Allah. Nggih mangken nggih. Anjen, Kang Mas. Mbak, Dalam. kalih Rasti. Iya monggo sayangku. Diatur LDR yang Mas. Semonggo. Monggo aja. Tangan sliramu mesem ning impiku sayang yen aku kangen suaramu bisino kembang tangisku iso kaya ngene ning uripku terus sayang aku ra ono sing ngalang-alangi ra ono sing ngrusuhi kowe sing paling ngerteni aku iso nampa kurangi aku ajan mung suara ngarepke ati pengucape janji wis bakal mulai namoni Samponya sayangku langit banyu matamu dirino swara tangisku Serang Sikto dari budaya Mandala Audio video syuting.
Terima kasih cantikku. Nggih, Mbak. Sama-sama. Sama-sama. Ayo goyang yuk. Ayo Dek goyangnya yuk Dek yuk. Berdua. Cak, kendangi saiki Mas. Sik. Asik. Enak loh. Piye Dek? Enak toh? Justice pokoknya. Dalam cinta dan air mata. Oke, terima kasih sayangku. Ya, Dek. Cak dianturi dadi siji. Ada? Dadi siji pamunutan saking kedua mempelai. Piye, Bro? Duh, jeru. Anje, habis ini ya. Monggo Cak diaturi dadi siji. Spesial buat kedua mempelai. Lah mau sapa toh, Mas? Iku mau sing nyanyi kan Yoniken toh. Monggo Sinar Sido dadi budaya Mandala audio mau video syuting. Ayo deh. Semangat, semangat, semangat. Berdua. Monggo. Ora arti bapake kae lho. Ngasi turu-turu lho, Dek. Ora arti goyanganmu malah. Monggo. Ayo, Cak. Tinggal 2 lagu ya sayang ya. Durasi ini. Durasi. Nyanti esok ora apa-apa. Wani piro? Dalam? Belum bisa. Oh dereng ya Allah. Penyanyian wis sisa loh Mas. Ngapunten Mbak E. Oh Lintang Asmara nggih. Ngapunten nggih playere dereng enten murul durung isi Mas. Monggo diaturi Lintang Asmara Cak. LA iki. Bersama siapa? Oke. Ayo Mas, Lintang Asmara. Monggo, nek iki mesti iso iki. Ayo Mbak Ega. Masih bersama Sito Dadi Budaya. Siang pantoro ratri mong eling manis sing ati setiaku bisa anduweni marang sang Tyayu Sulasmi. Rasa kangen klang liputi lintang bulan dadi saksi ubayane datang belenjani janji sapoyo pati sapoyo pati. Terima kasih banyak cantik. Wong ayu tresnaku kinarya tombo susah jroning batenku. Wong bagus
senadyan ngarungi banyu segara aku ora bakal sirna senadyan nyawa oncat saka raga wis tresno ra bisa dipisah. asik goyange yo Sinareng Sito dadi budaya Mandala Audio mau video syuting. Siang pantoro ratri mong eling manis ati setiaku bisa anduweni marang sang tiang ayu solasmi ye aha ning batenku wong bagus antepno rasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu senadyan ngarungi banyu segara rasaku ora bakal sirna senadyan nyawa oncat saka raga wis tresno ra bisa dipisahno yen wis tresno ra bisa dipisahno. Terima kasih. Mbaknya gimana, mau tambah lagi? Monggo. Isel. Dalam? Napa Mbak semangga, Mbak? Mbaknya mana penonton? Oh, Liwong, Ceh. Mau ngajak dia turi Liwong. Pamunutan saking kedua mempelai. Apa mbaknya mau nyanyi sendiri sama masnya semoga? Oh enggak, Ceh. Liwong. Ceh. Piye, Pak? Aja tuwa-tuwa. Ya ora wong Liwong ngono wae lho, Pak. Ya iya. Aja. Sepisan ketemu wong bagus dadi laku nggodho ati rintan siang dalu inarep jiwa raga dumetes
Monggo. Sabda Pandita Ratu mring sliramu dadi sisianku. Ya. Mugi Gusti lilangi tresnaku bakal digawa mati. Sida dadi budaya. Sida dadi budaya Mandala Audio Mok Video Shooting. Sepisan ketemu Wong bagus dadi laku Godho ati rinten siang dalu rinten siang dalu. Tumetes sing kalbu Sabda Pandita Ratu mring sliramu dadi sisianku. Mugi Gusti lilangi tresnaku bakal digawa mati. Terima kasih sayangku. Kalau Deci Sawer sayangku. Terima kasih Mbaknya dan Masnya pengantin. Sampai maut memisahkan, amin. Selawase. Ya Dek ya. Kayak siapa ya Dek ya. Monggo Cak diaturi kalah habis ini. Monggo Cak diaturi kalah. Tinggal 2 lagu sayang satu-satu. Yo. Monggo Cak. Ayo Dek, gemoynya Indonesia ini. Gemoynya. Monggo. Janjane kalah karo sing ndi to? Halo sing ndi? Terspesial ini ya. Monggo Cak. Lagu kama ini ya Cek ya. Diurik-urik lagi. Monggo. Sinarang Sida dadi budaya Dek Gemoy. Gegem tanganku curhat tentang mantanmu ning saiki malah ninggal aku pamit sayangku
masa lalumu. Terima kasih kalahnya Mas Cinta dan Air Mata pisang guys. Monggo Cak. Dalam iya Cinta dan Air Mata. Laisa. Monggo Cak langsung caju. Durasi. Piye Dek versi DJ remake. Ayo DJ. Monggo. Cinta dan Air Mata. Sido dari Budaya Mandala Audio. Monggo Cak. Monggo. Sido dari Budaya. Sido dari Budaya Mandala Audio. Video syuting terima kasih. Walau ku menangis darah
sudah terkaturakan. Matur sembason nggih Kang Mas. Terima kasih juga yang sudah mengisi bunga-bunga sosialnya. Monggo Dek. Kursinya dipakai makin didokani ndoroni.